terno nang merah karo yo ambek dolan. Nah iki yo mohon maaf yo kepotong-potong videonya kita terus ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi di channel YouTube Keluarga Mas. Halo pemirsa, kita terus berdandan karena yo minggu bermaghrib pemirsa ceritanya. Iki ternyata orang tak ada ini mergo aku budak loh. Delala gak sido udan ini ku jajal pemirsa. Iya. Masih banyak lah. Pokoknya selo-selo minggu depan masih bakal ada konten-konten lagi yang seru. Pokoknya tonton lah ya pemirsa. Sebentar ya pemirsa, sampai lali. Nah, jajanku lali pemirsa. Tak terus sekarang. Soalnya tunggu selesai. Terus akhir. Sebenarnya biasanya ini isu pemirsa, aku telat ini biasanya aku ngorok pun balik desa. Ini karena memang wes dikandani saurunge. Saiki timbul pengalaman jenenge urung biyen kuwi urung pernah omah dhewe ya pemirsa. Tiap ada desa iki berbeda. Saiki apa sih aku takok mbak iki wayane apa, mbak iki wayane apa. Jadi saiki aku gak misalnya acara apa aku dikandani aku. Mulane kadang lagi tuku sego apa tuku es ku yo ben duwe relasi, ben enak ana info-info apa. Ora terus cuma bukan tak ben ketokno konten ngono enggak. Ben ngerti karena kita saiki warga apa yo kudu sesuai dengan adat istiadat. Karena mumpung dikai info yo alhamdulillah yo ono danane kita sesuaikan aja. Tuh saiki. Ini memang dibagi pemirsa ya seneng makam desa kene ya, pendiri lu desa kene doa bareng-bareng, makanya kene iki kok ono sendang iki pemirsa jadi ya. Itu. Nah, masjid ya ono sale desa nek kawanan siti ya jenenge ibu rumah tangga iki ya urusannya yo akeh ya pemirsa, masuk ketok ibu rumah tangga. Mas yo cuma nek penggane nang pasar masak itu jagung. Nek aku desainer yo kontenku gawe baju pemirsa. Aku ibu rumah tangga penggane ngopeni pitik yo tuku jagung yo nang pasar yo tuku jagung tuku apa lha terus piye yo. Men aku tuku eyelash nang kono malah diguyu bakul brambang ya. Tuku eyelash iki nang kecantikan Mbak, apa salah Mbak? Ini kecantikan ana yo Pak pemirsa yo malah alah bukan aku gak gelem masang. Aku ki kalah kulino pemirsa. Cuma gelem yen ana acara penting untuk eyelash yo, belum mata palsu yo. Iki sik tak njupuk iku pemirsa aku. Nah, iki wis ya pernah tak ceritani kalau orang tua dan mertua saya utuh iki ilah-ilahe filosofine kudu genep. Jadi papat. Bukan tanpa alasan kenapa aku berkatku papat. Nek ganjil ku berarti salah siji wong tuane wis meninggal dadi 5. Pokoke papat sampai 5 kuwi wis kok kene seperti itu salahnya. Tak adani sisa pemirsa yo. Kita ada tas. Mang yo pertanggung terno. Oh iya pemirsa mau tak gono yo. Maaf pemirsa lali wis saya mbak Eka iki. Ya sebenarnya iki wis pokoke berkati umumnya piye lah bisa yo. Aku maaf yo lali aku lho. Iya ada bumbu mie kering. Iya, aku catering pemirsa. Dekat apa aja sepenting ki niate. Di sini enggak pernah kudu menargetkan kudu nganggo ngene nganggo nek. Sepenting teko budal lu sing duwe
acara yo, pihak pelaksana desa ini seneng pemirsa. Jenenge wong kemampuan ekonomi aku gak padha. Pengen ngene yo monggo, pengen ngene monggo kita kan budal. Pemirsa, kita lanjut lagi ya pemirsa. Tuh. Kita lanjut lagi soalnya iki wis ape adzan, aku tak persiapan juga. Yes, tarik budal. Pemirsa ya, nanti kita lanjut. Oke. Wis aku ganti outfit. Iki ganti pakaian dan iki berkate wis dilungkas kita berangkat ke masjid. Alhamdulillah ya wujud syukur mesti ya aku gak garap sawah yo sebagai warga umume ikut bersyukur atas hasil panen tahun ini. Muga-muga lebih baik lagi ke depannya pemirsa ya. Nanti kita lanjut lagi yuk. Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'da. Dumateng para al-muhtaromin, para alim, para ulama. Moga sepeda kita puji syukur nyata lahir wa batin setelah diberparingi rezeki. Moga kita syukuri kanthi wasan alhamdulillahirabbil alamin. Kita saged na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Subhanallah. Selesai katalog alfa so tak gowo ben piye iki. Mohon maaf ya pemirsa, kemana aku kok anak sumber kaprah emang ya sepurane ya pokoke sak ana minta konten sak mampu durasine ya maaf ya. Nah tak ceritani kan setiap kita bawa 4 kita untuk balinan loro dari orang lain. Nah, kita spill pemirsa. Di sini ya ono sing mentahan sembako ya ono, berkat ya ono. Aku selalu untuk berkat. Mantep pemirsa. Bumbune ngene iki pemirsa. Sego. Wis ngene iki. Blarah berkatnya iki gak sego do prei sesuk. Iki oh cucu tak dolan. Nah, kita asline pemirsa. Iki ana sing berkat ngono sing ngene padha-padha ae. Ya semuanya padha umum piye pemirsa? Oh. Niki. Iki nek ora tak anget nang Magicom iso tak nggo sarapan sesuk, guys. Oh, iki aku mari yo. Apa jenenge ape golek token? Pemirsa tokenku entek aku lali saldoku ora nyandak. Kita simpen dhisik kan saya. Simpen dhisik nang. Kene iku ngono kuwi pemirsa, yo tak critani. Tapi alhamdulillah yo pokoknya gak apa jenenge gak masalah sih sebenarnya. Nek iki dibagi pemirsa, yo ono sing makam Mbah Ompong, yo ono sing nang jenis tak critani ku makam leluhur kono kuwi. Pemirsa. Sampai nyoncong kamera lagi. Banyak sekali berkat, angger berkat iki. Aku prelo, Dek. Siap, Mbah, aku ngono. Berkat akeh yo nggo sarapan jare. Siap, Mbah. Aku mbah iki nyelukno anakku pemirsa sini yo. Apa saumuran ibuku Demiati kuwi malah tua Demiati bang buku. Bingung aku pemirsa, maaf sik. Tudung sajine sing gede sampai gak muat tidak jantenan. Sik salah kene. Iki dasarku urung garing tak lebokno. Lah mendung peteng ya pemirsa. Tak pisah. Tak tutup sik pemirsa. Pemirsa. Kini tray wis mulai usum soalnya
do ndang bancaan masalah apa pemirsa diluk engka suro tahun baru Islam surah aku bancaan dhewe neh bancaan weton kok yo bancaan nek kungkung ini ngamange tiron oh iya rung bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik kok Allahumma barik ya Allahumma barik nabi maksudnya gini ada banget aku mau ngali ceritanya pemirsa. Aku kira apa? Aku tak ndang salin pemirsa. Terus ndang golek token, guys. Suasanane nek bengi iki. Ku nek surangku wis dhewe neh ceritane bancane pemirsa. Jadi mungkin ae ada beberapa pihak sing ayo diajokno wong enten iso apa sak keterak sura ngene wong Jawa kan ngono kuwi pemirsa bancane ndang gaging kok nek selak keterak sura Dek sini Dek nyamuke akeh Dek sini kok nek keterak sura kok bancane dhewe meneh ya kok iku mang nek ora bancai weton istilahnya bancai keluarga tiap keluarga siapa anggota keluarga dibancai paling wong sing nonton nang kene iki ora wong Jawa tok ya ora gak ya ono sing mudho ono sing gak ya wis pokoke bancai keluarga ngono ae pemirsa. Wis pemirsa ya tak tutup dulu kontennya ya iki mang. Sebenarnya biasanya iki pagi niki karena kapan iki ombo ya pemirsa mulai Wangkol sampai perbatasan Linggo iki ombo kadang dibagi blok lor, blok tengah, blok kidul. Lah aku ya anu ta cedak kundi salat iku nang ndi kuwi ngono-ngono kono ya ana do gawe berkah do melok ya aku ya melok pemirsa. Umumi kanggone ya ben tok doane entuk syafaate ora masa terus tak nggo konten itu sih enggak tujuanku ya gak ikut tok. Tujuan utamaku ya untuk syafaat untuk barokah semoga apa sing didoano sing dipingini ana beberapa doa sing urung terlakoni, urung terlaksana ya muga dijabi Gusti Allah. Tetap semangat untuk hari ini. Ya kuwi ini ya keseharianku seperti apa isu umumnya ibu-ibu aku yang ngene iki pemirsa mohon maaf nek mungkin sekiranya ada beberapa kegiatanku sing sekiranya bagi pemirsa iki rada bosen ya saya minta maaf ya pemirsa. Ya wis tetap semangat untuk hari ini lho ki mau digelandangi anakku. Oh alah. Mas pemirsa Kape solase, terima kasih. Terus semangat kalian Pak Ojo lali lah kamu sampai keluarga Mas Gopeng. Ojo lali bersyukur prak kufur. Nah, kalian beres prosesnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.